Cuy, masa aku dikira wong gak waras sih, cuy. Padahal aku kan cuma neng apa wi, pinggir dalan ngene kan, cuy. Nyutingi montok-montok api ngono kayak sambil ngehalu cewek-cewek cantik kan ngono kan, cuy. Enggak gendeng aku, cuy. Aku enggak gendeng lo, cuy. Aku enggak gendeng. Antar neng kuping, cuy. Ya Allah. Ya Allah. Mobil apa, cuy? Mobil apa, cuy? Wah, isine cantik, cuy. Isine cantik. Ya, cantik banget kan, cuy. Wah, tenang tuh, cuy. Isine cantik-cantik, cuy. Ya Allah. Cuy, mobil apa, cuy? Isine cantik gak? Isine cantik gak? Isine cantik gak? Wah, lanang, cuy. Makane dhek. Hei. Makane dhek kendel banget, cuy. Emang lanang kok, cuy. Tapi enggak apa-apa, cuy. Lek lanang kan kendel banget kan. Tapi lek cewek, lek numpak mobil yo biasae. Cuma kan senyumnya itu lho, cuy. Sing bikin deg ngono, cuy. Pemene biasa, cuy. Lek nek truk ngene iki, cuy, biasane iki oh akeh ceweke. Halo, Pak. Lho kan ceweknya akeh kan, cuy. Wah, seneng banget. Mbak. Kan? Parah lah, cuy. Parah lah. Mas. Itu cuy. Lo, enak apa ya, cuy? Enak apa, cuy? Tukuknya tulisannya damai, cuy. Api, cuy. Rupanya. Api ya. Oh, Pak E. Asik. Asik kan, Pak E. Telat, cuy. Mari anak cewek cantik lewat, aku gak aruh, cuy. Api, cuy. Mobilnya api. Jangan tuh. Metu kayak ngono-ngono kuine, cuy. Api, cuy. Api loh, api dah. Udah. Wah, api cuy. PT. Api cuy. Api. Wah. Budi. Cuy. Ya cuy. Nyalok bensin yo. Yo. Nyalok bensin cuy. Biasa. Wah. Nyalok bensin. Ya, enggak diwei cuy. Enggak diwei aku cuy. Ayo nyedek cuy. Nyedek cuy. Ngejek cuy. Ya cuy. Halo cuy. Cantik. Bye. Ya enggak noleh cuy. Loh cuy. Api cuy. Mobilnya. Api toh. Wah isinya bapak-bapak cuy. Isinya bapak-bapak. Enggak asik. Hei. Ya isinya bapak-bapak mencan cuy. Enggak wong nunggu kok cuy. Ya. Bila cuy. Dadah.